Sesampunipun wonten manuk renjatan saha dene kanter-kanter wonten ngajengipun griya setengen wonten yen kandha yen manuk renjat keluarga tandha wonten tamu kang tumuju daleme kaki legek dalah bun legek kula rantos supados tamu kang tumuju dalem kaki legek paring luput selamat ngantos tujuanipun. Sukirno dalam dusun mijil saking dusun pundi ya ngaluran kali tekuk derek Demak ya Bapak Sukirno Bu Jumiah jenengan sak keluarga kroyo-royo sowan wonten dalem kadelegek dalah punika wonten migati menapa Bapak Sukirno badhe masrake putra dalah putri kula pinten cacahipun? 3. Dalih Inangan Saputra, Alvina Dwi Duliati, Bagus Alfian Bagus Akhi. Jaler istri Jaler niku nek cara Jawa dipun wastani napa Pak Bambang Sukirno? Sendang kapit pancuran menawi tengahe lanang pancuran kapit sendang. Kebile sedaya wadon sukil dulit utawi nek anak gotong aye kula tampi putra putri panjenengan samangke kula ramut boten wonten banci de banjeladan kula ramut kados putra lan putri kula piyambak mangke yenaki kula badhe nuruti putra putri panjenengan biasanipun apa kula ketahipun paham ananging kula boten saged nanggo panjenengan mriki kula aturi mantuk ibu kali bapak monggo kula aturi mantuk. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor setunggal Selebangi Mas Renta. Nomor kalih Genduk Alvina Dwi Yulianti. Nomor 3 Kenang Alfian Bagus Saputra. Monggo sedaya nomor 3 sesampunipun putra putri panjenengan kula Selebangi janur kuning tambah ganteng tambah ayu tambah gagah ketok cemlorot toiten jemerut kotu gumanik tambah pasuryane mula putra putri panjenengan dalem ika kula mong monggo Alhamdulillah.
Satrio satrio mandek satrio. Sirawane mbak buka pangutawatun gilang-gilang swadamu malang-malang padulan. Wani klosot gajel kopikil malang-malang lirik adondo mandek hir bocah bagus. Bawangan Ada barang. Babu marang aku Sajreng jagat tanah hulu jaya ki Iya. ora ana loro uga ora ana ten yang sawijang segera jaran Sri Bathara Kala Glapset yang Raden Dewa kami jaya Bali ki samung gedhe dhuwur Sri Bathara Kala Glapset dasar wis kepada damak lumrahe marga tatur satange dampratatan kon pinakon kowe orang siji lan loro ya aku ki kaki legi ngir bocah bagus. Alhamdulillah bala tiwas keberang aku bisa darep karepmu Iya. kami lagi ning kene ya aku jenenge wani mlebu ana sak jeng desa ngaluran dukuh kali tekuk sak jeng desa ngaluran kene ana pawongan sing duwe jeneng Bapak Sukeswa dalah ibu jami Iya. Bapak Sukirno kae duweni anak telu cacahe lanang wadon lanang Iya. sing dari bocah sedang jawet panjang sakwise tak tabah dadi kala wangsa ora gawe adu ayo wis sak jurne wadukku kapur gawe sisaran iya kenapa kaki Sri Bathara Kala Glapset dasar kemurangan yen sira takon tak jawab kanthi gamblang nalika sing Raden Gembong kami jota dakel masa kebo sapi kidang jangan sapi turun ya tak cidro terang Sri Bathara Kala Glapset tak dakel masa mutitisan Adam lan ibu nanging sing lali-lali sing eling aja komongso bapak-bapak sekira wis eling marang anake lanang wadon lanang niki gini saka pudul parwis mula tegene iki rebu wage malam wis kliwat nang putul cacahe itu ora itu bakal tak jaluk balik ke kita bagus. Wala taala lagi lebih Ini barang sugih kedel bondoan gue wani jaluk anak wis ana sak jeneng gua karep aku iya apa pawitan umpama iki dina Sri Bathara Kala Glapset jaluk bebono kok sanggup minangka Sri Bathara Kala Glapset dasar kemurungan kaki legi ora bakal benjani apa kang dadi panjalukmu coba aturake kanthi gamblang bakal tak ujuti nggih kita bagus saya tak jaluk gantinya anakmu kuwi iya rogo kekantinannya wae kepanjengan sukma Sabayu pira ganti rogo kekantinannya kepanjengan sukma wis nganggo sarwa seto iya kang aran pitik telu jatuh Sabayu monggo loro mori putih telu dicekekan monggo telu beras telung pitrah sak bumbune ora iso ora sing dadi pajake Sri Bathara Kala Glapset bakal wujud dina iki bakal utake iya ini ngono suwe to bolo akeh gladine wong tuane loro anakku lanang padha lanang tak antenane nggih kita ya bagus mangkono mundur sak jangan tampanono ampanane nggih kita bagus Sasampunipun putra putri putra kula sampun wonten ngasta kula samenika Bapak Bambang Sukirno Ibu Jumi abadi nebus putra panjenengan putri dalah putra panjenengan nggih tasih hipot asmunipun kenang sinten nomor setunggal kali nama sahabat Alfiana Dwi Julianti Alfian Bagus Saputra jenengan beto mekaten kangge tebusan putra putri panjenengan Bapak Ibu ikhlas napa boten Bu ikhlas ikhlas kok bilih ikhlas samangke dipun maem
putra adalah putu kula sepatus berkah apa umami. Mas Renta nggih kapan asta kalih anake sadèrèngipun jenengan omah-omahaken niki kang nikah sinten nomor pinten? Nomor setunggal. Dados putra panjenengan kenang galih Irawan Saputra Nduk Alvina Dwi Yulianti kenang Alfian Bagus Saputra kula tambahi asma tambah asma nggih kenang Joko lan Pramat Jelakur. Sipen boten unsur batal sakit, unsur kasur sakit, jalamin pun sepasar dinten mulai Kemis nggih. Niki Rebo Wage malam Kemis kliwon. Kemis Jumat Sabtu Minggu Senin. Senin badhe dhuwur bical wonten lepen. Uweh abdulipun lepen ingkang wonten toya kang lampah. Supados putra putri panjenengan manahipun adhem. Bapak Bambang, Ibu sakeluarga manahipun adhem. Upami nu sewu duwe gawe utang dipikir insyaallah. Ampun nggih. Wong duwe gawe sithik cukup akeh cukup sithik lah jelekane dhewe badhe gawe alhamdulillah tangi turun belas gula turah kena ibu bulan sia anak yatim piatu ngoten nggih alhamdulillah titiyane Grandaya niku saka tajem gadhahe nusa tajem gadhahe kamu kuwasa ya ki Allah Subhanahu wa taala monggo yen wis omah-omah nggih upama prabet adikku Mas aku njaluk tolong senilai 100.000 tolong mana karena duitnya mau 100.000 semoga Mas Budi aku selesai berasa tolong mana niki tiras-tiras Pak Ponjen deh tumplak Ponjen muri-muri kabudayan kerukunan wonten agama Islam boten teng Quran boten ning niki muri-muri cara Jawa tumplak Ponjen rukun ki sak dulur kabeh wong tuwa paribasane nduk mripat ku wong tuwa nek ibu bapak anak ibu jempolan sikil nek jempolan kesi sandung mesti nangis nek iki kecolok anak mental mawon iku Sunan Kudus nggih masuk akal nggih niku sok benjen meso mama ya rono nggih ya rene wis sing gedhe kena kanggo pitekan kanggo ngongkon adik-adikmu kanggo contoh sing apik wis nyoswa mamah tulung ya nang mengko yen wis duwe bojo mamah rebutan salah ape dik aku sing salah semono uga bojomu ape mas aku salah nek rebutan salah iso sakinah mawaddah warahmah nek rebutan bener insyaallah padha tengah gawe kaya artis Jakarta ampun nggih iki sore zaman Siti Nurbaya wis kok pilih dhewe senajan lewat Facebook monggone wis gak boleh dhewe nek kene pun wong tua lanang wedok seneng sing dhuwur seneng wis umur 40 dhuwur petang nah insyaallah putu panjenengan wedok baik lanang wedok pesane nggih ketipan saka Allah Subhanahu wa taala wedok putu panjenengan insyaallah wedok kula boten isih kersa nggih biasanipun arep duwake malah wis klepon ruwatan anake wedok ngoten nggih maki sakit dibelake niku dose tebel kula kudus niki wong kula ten Mayong langsung mbantuke alhamdulillah kula pun 4 bulan gabung barungan niki barungan Demak alhamdulillah nggih kula saged deger-deger dumugi Demak kula pun dijanji baik kula kaji sok ben iso omah-omah iso nuntun wong aja komersil ambek bantu wong ora duwe monggo nggih Bapak saling kali Bapak itu sedaya nggih muga-muga anggonmu nikahan direstui monggo dek kabeh nah dik wedok lanang iki rada kaku nang jalur aku nang semayan iki nggih apa nah iki gua mek ora yen saksane nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kula sagremon ndake kajatipun Bapak Bambang Sukirno sakeluarga dalah Ibu Jumiah menika nggadahi sukerta dumateng putranipun
Sendang Kapit Pancuran alhamdulillah sampun kabital sampirkan pun saking warga besar barengan Cahyo utama cahayane utama dadi cahya kang utama abadi slaminipun alhamdulillah wonten ing mbur Bapak Bambang badhe ngemburake kajatipun dumateng tangga tepalih ingkang sampun sami nonton ngemburake kajatipun sederek ingkang sampun sami rawuh wonten beras kuning Bapak sekira sampun ngene-ngeningaken wonten ngarsa Subhanahu wa taala. Kapan ya aku saka sanane mbok sabikalane anakku telu cacahe. Alhamdulillah sampun kabital sabikalanipun. Wonten kembang stama. Bapak Bambang sak keluarga bojomu paringana oman. Rezeki ingkang kathah halal dan barokah Allahumma amin. Paringana oman umur ingkang panjang saged momong putra dalah putunipun ngantos saged diwaca saged kaken-kaken inen-inen. Wajib Bapak Sukirna Bima Sakelarga sampun netepi kewajiban bucal sabikala bucal Sukerta putra putri putra panjenengan wonten iku parlepet mbok bilih Bapak Sukirna ngadahi kelepatan dumateng tangga tepalih ngadahi kelepatan dumateng sederekipun ingkang sampun rawuh dalu menika duwake malam wis kula nyuwun ngapunten ingkang kathah nyuwun dening samudra pangasami godhong alang-alang dalah godhong apa mugi Bapak Sukirna dipun gadahi kajat mantu menika awal ngantos sakit samangke boten rubido boten alangan setunggal punapa-punapa lebih balak sami wonten godhong luwih mugi Bapak Sukirna paringana kaluwihan kesabaran kaluwihan iman mugi tetep wonten ing agama Islam Allahumma amin tugasan kepaduan dhateng Bapak Sukirna sampun luar beras mitra buka sak cukupe ora bakal benjani kang dadi panjal mene sing penting sadere petang puluh dina petang puluh bengi ana bebasa kewetan paning gawe niku Bapak Bambang bisa bagus Pak Bapak saka kula tak balik bebaya sekolah bisa bagus Bapak saka kidul bebaya saka kulon tak Bapak bebaya saka kidul tak Bapak tak balik iki acara kala gelap saya kiblat mau dina tata iku dadani nyoba mundur tak Durduan sang sore kayu gelang rayu tak sangoni sareng bubuk ateges kembang geruk raja-raja monggo ada kembang geruk
kados wonten anggone aku badhe wonten salam kirang yul dugi samudra pasami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.